Golong suci kuwi biasane anu lho. Sing disebutne utawa sing dituju was ujub-ujub kae biasane pertama ki yo dina 7 pekenan gangsal kae. Bar ngono nggih nyebutne sing urung enek khususe nanggek asahan utawa brokohan mau. Ya Kanjeng ingkang Rama Kanjeng Bapa Adam Babukawa. Pokoke sing nanggek slametan utawa panganan brokohan mau urung enek kuwi biasane dibalekne nang golong suci. Lek urung duwe putu biasane jumlahe 5. Lek wis duwe putu, maksude sing brokohan utawa sing slametan kuwi urung duwe putu biasane jumlahe 5. Lek wis duwe putu biasane jumlahe 7 utawa 9. Mula lah bejo ngowahi pengetahuan kanggo dulur-dulur bene ngerti lek adat Jawa kae ujug-ujug kae kaya wong maca tulisan, tegese tulisane wujude slametan.